Mangan apa lho, Dik? Pak, Mangan apa? man bote iki lho, Pak. Kok kowe enak tenan lho. Emang enak kok. Mbok njaluk lho. Jaluk. Njaluk kok. Mang kowe tok sing doyan. Ya mbok doncekne apa lho? Lah, Pak, ngalem wis jaluk cekno pisan. Lah aku sik repot lho, Dik. Oh, jan. Endi, Dik? Nah, Apa jenenge, Dik? jenengan bote, Pak. Bute. Makanan sehat iki, godhog-godhogan renek minyake. Hmm. Iki makanane wong diet. Mbok uyah apa? Nek nggodhog. Ora iki? Rasane asin-asine ya. Masa iya, Pak? Ngono kok ora iki? Ambune bete. Perasaanmu wae, Pak, kok aku iki berlebihan kok iki. Iki lho aku mbote nggodhog tembe akeh wae. Tapi kok rada asin. Lah, lambemu wae dasare. Tapi tak rasa-rasanya kok malah beda ya, Bun ya. Asinnya ya aneh malian. Apa mergo sikatan wae aku. Oh ya lho, Dik. Kok asinnya malah aneh rasanya. Langsung piye to, Pak? Jadi wek wong mbok ono ae, Dik. Iya toh? Banyak apa toh, Pak? Layak langsung asik. Aku iki sok-sokan juga lho kowe iki nyebune kok Pak, biasane mbok kelamute atik. Yuk kakak beda lho, Dik, Dik. Bedoke beda apa nih? Ya beda lah kalau kowe sikatan iki kan urung sikatan. Pak, kowe iki nyatune dadi wong kok. Enggak usah koyo ngono ngapa sih, Pak? Yuk asinnya beda lho. Kowe iki lebay nyatune dadi wong kok.